sama dengan yang kan ape tenan. Lan karo ape dicitani ono nongko ono cakung ono andra. Kene tak dicai. Yo tak kali. Ono nongko ono kali iki. Hello guys, nek iki nang sore kali boyok. Tak dudaken meneh. Nang kene iki tempat nganu sencok kene dadahang. Jukar ono masjid nang kene iki. Sencok ge salat. Napas jam 12 sampe kae. Kan cok ge mujadahang. Nang kene ya ono utang sing ugi iki jenenge lak nang opo iki. Nang kene ono meneh ono kemis. Cukup iki. Ya keris zaman kuno kemudian ono jenengane punya sakti lan kanu hewan-hewan seperti ini tak suka imunnya nanti ni ke ternyata tempat di atas nak kayak ono banyu ini pas ono hujan ini tadi oke banyu ni pas ono hujan ni enggaknya tadi ono banyu ni. Nah, kini tempatnya lebih serem, kalau orang setan-setannya ya. Terus tadi, orang gimana?